mundur parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Ngopo iki? Dadi korban politik Orde Baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Yo, nadyan cacat netramu, kami ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Asik kelingan welingmu sing prasaja. Kira dibatasi ya Mas. Aku mau ngayomi jagat raya. Penyanyi nanti nyanyinya di sini aja ya, aman. Oke.